Suraji almarhum anggenipun pirsa Allah Subhanahu wa taala enggal menika kapitang dumugi 1000 dintenipun. Kang tinggal bab malih menika gandeng badhe dumuginipun wulan Ramadan. Pak Punijan menika ngawontenaken megengan. Nek dipun kinten menika pindah pun Pak Saksi Mas Kawan Garwa mensurat almarhum ladoya al-kubur ingkang cepat mugi saged nampi panggilan donga ing ajeng kala wau. Mugi sedaya ahli kubur ingkang dipun kinten donga saged mapan lenggah ingkang sekeca ing alam kubur jembar kuburipun pasipun kadaken umat Muhammad. Wontenipun Surya Alam Sari menika pelambang sucian saring-saring suci Al-Qur'an ingkang kawas kala wau mugi barokahipun saged tumus dumateng daya ahli kubur ingkang kasebat ing ajeng kala wau. Shalawat salam mugi kalimpahan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng warga lan sahabatipun sedaya mugi-mugi Kanjeng Nabi saged paring sapangat dumateng pun ahli kubur ingkang kasebat ing ajeng kala wau. Ing kala wau anggenipun sami maos sudah nyajeng kalimat tahlil mbok bilih wonten kentakanipun mugi Allah paring pangapura dumateng kita sedaya. Kang bab malih menika kinyupuri lan menjunjungipun Pak Presiden sak warga anggenipun Bali Wisma. Dipun syukur dengan tujuan mugi-mugi miripun Bali Wisma tansah limbaran katerman kapan menika sak lajengipun. Kang bab malih menika bingung sedaya paripun Gusti Allah ingkang arupi bumi geni banyu lan angin. Awit dipun syukur dengan tujuan Pak Presiden Margo putra wayah budaya anggenipun sangsang ginakaken sari-sari ning bumi geni banyu lan angin mugi Gusti Allah tansah paring barokah dinten menika sak lajengipun. Kang tinggal bab malih menika binyukuran mijengi pekenal gangsal dinten Pitu Sasura tahun 8 Windu sekawan lan sak prabotipun daya. Awit dipun syukuran mijengi Pak Presiden sak warga putra wayah daya. Dinten kelawan dalu anggenipun pados rejeki tansah pikan slamet lan barokah rejenipun. Kembali ngrawuh jumlah penyembuhan cipta Pak Penjajak Parkom saged sembuh ing rasa wiji Gusti Allah tansah mijabahi. Makaten yo kula ngaturaken terang pengiran ijab ngaturaken Gusti Allah langkung Gusti Allah mijabana jipun Pak Penjajak ing dalu menika ingkang sinukuyung barokah tuma pangestu jenengan sami. Kakajanipun katur doa menyumbang maksud iman dalemaken maturane sakabehipun.